Kumyung suarane kang lumampah guntur sajuru juru gembira barom maman CS kang mi nongko panglipur mring pratamu sami kapyak ngarso swaranipun ombak ing hei ayo Mbak Monik
Kula sak kanca padepokan Maman CS. Kalian Mbak Monik, Mbak Tina, Mbak Ragil. Hei, aup ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahar dikeng tias nugroho kawilujeng katentreman kebagaswarasan mugi tansah sumondo kajo kasaro saking dumadi waratin saking prarawuh kakang putri ingkang dahat sunun tarsana. Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden para bini sepuh-sepuh ingkang hangu mastuti dhateng popoyaning kautaman ingkang dahat tinundi. Langkung-langkung kunjuk dumateng para pangembat mombat ing praja dalah para sadherek negari pinangka pantam-pantam kalau tasih ingkang satuh kinabekten. Sugeng pepanggihan kalian campur sari ringkes padepokan Maman CS. Ingkangipun pangarsanipun Maman Purpo Asmara nggih kula piyambak. Kunjuk saking para pepunden saking para rawuh kagem putri ingkang dahat kinurmatan. Bilih wonten rikalagan punika tinimbalan dawuh saking panjenengan Bapak Bambang Purnomo Sidi kalan garwa kula ingkang piniji padepokan Maman CS kinen pinangka panglipur saking para tamu kakung Mbah Putri ingkang dahat kinurmatan wonten ing adicara boyong pinanganten utawi winisuda talikrama. Kunjuk saking para pepunden saking para rawuh kagem Mbah Putri ingkang dahat kinurmatan megah sinten ingkang kaboyong wonten rikalagan punika winisuda talikrama kang putra nama Bagus Dintaka Perwira Ardinata SSTMM putra mijil kakung saking panjenengan Bapak Bambang Purnomo Sidi kalian panjenengan Ibu Leni Suhartati kalian kang garwa kinasih Mas Ayu Ermin Agustin Pondah Alimadya putra mijil putri saking panjenengan Bapak Suparman kalian Ibu Suparmi. Kunjuk saking para pepunden saking para rawuh kakung putri ingkang dahat kinurmatan wonten kalenggahan punika panjenengan Bapak Bambang Purnomo Sidi kepareng hanggelar pepanggungan wonten kalenggahan punika arupi campur sari ringkes. Hei mangke keluarga padepokan Maman CS kula mbot sowan mboten piyambak menika nganti widuati cacah 3 tasih prawan sedaya. Nah, sing ngagem baju merah utawi kebayak merah niki gaweane SMS gen protol drijine. Niki Mbak Ragil kuning saking Lalatan Klaten Jawa Tengah yo maju Romegot. Wau Mbak Ragil niki nggih tasih perawan ning perawan jahitan tak lumpati Mbak Tina
Wah, siap-siap arep maju dilompati. Menika Mbak Tina. Mijil saking Semarang. Hop. Ayo. Wilujeng. Aduh janes. Andeng-andenge nek sura tiba kene nek. Lah menika bintang artis campursari sing paling ayu dhewe sak kota Semarang. Rano tunggale. Nek di SS, di SMS bali sesuk kliwon campur Jumat. Wis penyanyi iki nggih laris di SMS ra bales-bales. Di bel ra diangkat-angkat. Kuwi penyanyi laris. Laris piye jengkelke ya. Kemarang sampean Mbak Monik ya. Kepeleng wae Mas. Menika Caca 3 Mbak Monik. Wah, jan Wanudya Ayu Sulistyawarna. Wis nika nggih Mbak Ragil Sulistyawarna Panurata. Kepeleng Mas ya. Menika Mbak Tina. Menika sambene bakul kodok. Yo.
jangkepe prayogane gendeng basa lasunae aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sapuan asasi kuasa yen sabarang wis munggah wah ngaturaken gunging panuwun sanajan tanpa nyebar undangan tamune luar biasa jan base tambahi sithik Pak Dik sing ganteng dhewe sapa gelem nambahi pas tak dongake waras midele ya tambahi ben rada cembenglur ben suarane jembeng nur ngaturaken gunging panuwun nggih saking para rawuh sugeng pepanggihan kalian Padipokan Maman CS mboten asing malih kula pun Maman Purba Asmara ngaturaken sugeng rawuh kunjuk dumateng para bapak ibu guru saking Sarirejo utawi SD Kartini ugi SD Rejosari setunggal SD Rejosari kalih SD Sari Rejosari 3 mboten kata lumpen ugi kunjuk dumateng para bapak ibu khususipun Dewan Pendidikan Keluarga Kecamatan Semarang Timur. Inggih ngaturaken gunging panuwun kunjuk saking para rawuh kakung mahputri ingkang dahatken hormatan Pak Slamet ngaturaken sugeng rawuh monggo sugeng hangresepi didaran kanthi prasaja wonten rikan-rikan punika panjenenganipun Bapak Bambang Purnomo Sidi utawi panjenenganipun Ibu Leni ngawontenaken adicara boyong pinanganten utawi ngunduh mantu. Niki mantu sing wuragil sing angka 3 pramila wau kawontenaken adicara tumplak punjen ingkang mangke wonten rikala punika pun pungkasan panjenenganipun Ibu Leni utawi Ibu Bambang ingkang kagungan kersa mantu nggih wonten rikala menika nyuwanaken para kadang-kadang Padipokan Maman CS campur sari ringkes sing angka sepisan Mas Dim ya nganggo campur sari Mbak Agnes ana USM yang nganggo campur sari sing angka 3 iki ya kudu campur sari. Nggih ngaturaken gunging panuwun mboten kata lumpen ugi kunjuk dumateng keluarga saking Jombang, saking Malang, terutami 3 3 in 1. 3 putri Dewi, Mbak Lina, Mbak Leni, Mbak Lisa. Kudu foto iki nggo nggih. Nggih ngaturaken gunging panuwun kunjuk dumateng Mas Tony syuting nyuting ro aku kenak Mas wis pokoke diliput apik sesuk nggo langganan bungah iki bareng